Ya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Dumateng sederek kula sedaya kakung putri jamaah pengajian Selasan ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Muga-muga kamulyan dipun paringaken awit donya ngantos benjang akhirat. Puji syukur tansah kita unjukaken wonten ngarsa Allah awit saking peparingipun nikmat rahmat taufik hidayah lan inayahipun dumugi wonten ing saat siang menika kula panjenengan sedaya tasih dipun paringi kegiatan kesehatan lahir lan batos. Nyatanipun kula panjenengan saged dumugi mriki. Nggih. Iso tekan kene iki mergo le sehat lahir batin. Nek mung lahire tok sing sehat dereng kantenan panjenengan iso tekan kene. Bab ati ora karep ngaji kok. Leres mboten? Ning sing sehat batine awake ora sehat ya ora iso tekan kene. Karep ngaji wong gering kok. Ora mungkin sampean rene digotong. Leres? Lah niki perlu lan wajib kula panjenengan syukur dhateng Gusti Allah diparingi kenikmatan sehat lahir. Lah nek cara ngendikane Sayyidina Ali, nikmat sing paling agung peparinge Allah nyang menungso sing diparingake nang alam donya niki ora ana sing ngungkuli agunge nikmat iman. Jadi nang donya ini sing paling agung nikmat niku napa? Iman. Wis mbok mlarato kaya ngopo nek diparingi nikmat iman ki tetep dadi wong sing bejo. Bab napa iman menika kuncine swarga. Wong mati kok nggawa iman iki berarti nggodhogi kunci ora bakal ora tekan swarga angger matine nggawa iman. Kok upamane mati nggawa iman lebokke neraka, Kanjeng Nabi le dawuh yakhruju minan nar mangkana fi qalbihi mithqalu dzarratin minal iman. Senajan dukum nang neraka ning nek pancen matine iki nggawa iman mengko bakal rampung hukumane. Nek wis ditokke saka neraka papake nang swarga nggih sampun. Ora bakal ditokke saka swarga. Kula niku njur kelingan dongengan. Jamanipun Nabi Idris. Nabi Idris niku lah ditutur nang Al-Qur'an ngendikane Allah, Nabi Idris niku nabine Allah sing akeh le bali lan akeh le nyebut-nyebut maring Gusti Allah. Ngantos amal baguse Nabi Idris sing katur kunjuk nang ngersane Allah esuk sore niku digawa malaikat mboten kantenan kathah. Ngantos malaikat niku kathah ingkang gumun. Amal sae ngaten menika enjang sonten katur wonten ngarsa panjenengan kok ngamalipun sinten Gusti? Kula dereng nate semerap amal sae ingkang kados mekaten kathahipun. Allah ngendika, kowe amale kawulaku Idris. Dadi Nabi Idris. Lajeng malaikat matur, menapa kula kepareng Gusti tak jajal Nabi Idris niku tak ujine. Monggo. Kenah nek arek diuji. Akhiripun malaikat niku lah temandang nguji Nabi Idris.
mendo-mendo menungso. Mertamu nang Nabi Idris. Assalamualaikum, waalaikumsalam, monggo wis. Nabi Idris niku tiyang pancen saenipun mboten kantenan, nek muni ana tamu niku le ngurmati luar biasa. Akhirnya bareng malaikat niku sampun rampung, apa wis tekan kono dihormati barang niku kon dahar ming teko nggih ning ora gelem ngemek malaikat kok. Nek aku ngono ya dicepai panganan apa-apa malaikat ya minta kok nggih. Terus akhiripun malaikat niku le medhaya nang Nabi Idris nginep kok niku. Bareng sampun enjang nginep sewengi, enjange matur Nabi Idris. Dalem nggo mbok mlampah. Monggo. Jenengan tamu kula sing ditamoni kula niku wajib ngurmati tamu. Monggo tak derekke. Cara kene mlaku-mlaku esuk. Mandang tekan Jaban Desa, liwat nggon kiwa tengene ana sawah, ana tandurane werna-werna, ana tandurane terong, ana tandurane jagung, macem-macem. Malaikat ini nguji karo Nabi Idris. Nabi Idris dalem jagung niku ketoke enak nggih, nek cara ngopek ngoten terus dibakar pripun. Ane wong Nabi Idris mboten kaya kula sampean. Le ngendika sampean ki ya lucu kok. Wong dicepaki daharan ora kersa dahar mongko nang kene wirisa jagung kok arek opek jagung. Mongko niku senes gadan kula. Gek sing duwe ya ora ana. Napa ya kula kon ngomek mboten mungkin. Ane kula sampean ora berduli. Le arek gawe seneng karo daya ki lah ya jagunge sapa-sapa ora urusan. Lah ngoten. Lah niki Nabi Idris. Mboten kersa Nabi Idris. Akhirnya sekondur. Bar sekondur, kondhar tetep ora kersa, dititak-titik kok ora turu barang ki jane uwong apa hudu. Akhiripun terus Nabi Idris ndang panjenengan niku sakjane tiyang napa malaikat napa setan. Akhirnya wong malaikat ki ya ora gelem goroh ya bloko. Kula niki malaikat Israil. Jampean niku malaikat Israil nggih. Kleresan. Meni ngono. Kok kleresan pripun? Krana panjenengan niku malaikat Israil medhayah tenggen kula. Niku aturane para menungsa saka Gusti Allah, wong iki nek medhayah kudu manut karo sing didayoi. Ora kena apa gawe acara dhewe. Oh nggih. Pripun? Gandeng kula menika menungsa sing akhire menungsa iku tetep mati. Krana panjenengan malaikat Israel, kula nyuwun dhateng panjenengan. Pripun? Kula sakniki tak njajal mati. Tak njajal mati. Wah, sampean aneh-aneh. Pun pokoke sampean tak jaluki tulung, tak kon njabut nyanyi kula ning njajal lek mati niki. Wah mangke riyen kula tak matur Gusti Allah mangke pareng napa mboten malaikat matur Gusti niki abdi panjenengan Idris kok kepengin jajal mati niku pripun ya teka turuti. Akhire tenan. Pripun angsal nggih mun kula tak mapan. Wah akhire dijabut nyawane saka mbun-mbunan. Dadi malaikatne njabut nyawane manungsa mboten terus sak nggon-nggone saka mbun-mbunan. Mula wong lanang ki jeng jos sregep lek nganggo kethu. Ana kerep gundulane gelis mati lho ya. Lek nggo kethu ki mesti kadang-kadang malaikat arek njabut nyawa ki kusik dhisik. Buat dijabut ngoten niku
pancen jebulane metune nyawa saka raga niku sakit. Nabi Idris sambat-sambat, waduh, mon kendel riyen kendel. Wis tekan nggon dengkul. Wah, kok kaya ngene ya. Pun monggo malaikat teruske malih, tarik meneh lara. Mangkene mandek. Tekan nggon dodro mandek. Mandang wis monggo lanjut. Tarik terus wis tekan nggon gulu ora iso sambat-sambat. Akhire Nabi Idris itu. Ning wong niku penjalukane perjanjiane njajal. Mandang wis mati rampung. Balekke karo malaikat nyawane urip meneh. Didangu karo malaikat pripun Nabi Idris rasane metune nyawa saka raga niku kados pundi rasane. Nabi Idris nangis kok. Wah, masyaallah. Sakite mboten kanten. Pun mboten malih-malih kula mati meni ngono. Sakit estu metune nyawa saka raga. Sak mangke nuwun sewu malaikat. Gandeng kula jajal, empun jajal mati empun jajal. Sakniki kula kepengin ajeng jajal mlebu neraka. Wah, sampean kok aneh-aneh nggih empun pokoke sampean kudu nuruti. Mangke riyen tak matur Gusti Allah. Matur Gusti Allah pripun nika Gusti Abdi Mian Idris malah sanjajal arep mlebu neraka teka turuti diterke. Wah akhire mandang diterke tenan urung sampai tekan neraka. Tekane neraka ki jeh kira-kira nek cara wong mlaku 500 tahun lho niku adohe. Niku Nabi Idris sampun boten kiyat kena huabe panase geni neraka. Raine pun boten kiyat. Iku jeh lakon 500 tahun jajal. Nabi Idris matur malaikat pripun. Wah, ampun kula percaya nek neraka niku pancen lara tenan pun tekan riki mawon boten susah. Njajal teng neraka pun iki kula ampun boten kiyat nek terus. Akhirnya ora sedhe tekan neraka. Balik. Bareng wis tekan omah. Kula mati pun jajal. Neraka nggih pun jajal senajan urung tekan nggone. Ning wis ngrasake panase. Sakniki kula kepengin jajal mlebu swarga. Lah iki. Wah, pripun? Pun pokoke monggo lah. Panjenengan terserah arep matur karo Gusti Allah, kula kepengin jajal mlebu swarga. Wong mati mpun. Mlebu neraka urung tekan nggone ning mpun. Sakniki kula kepengin jajal mlebu swarga. Jajal mawon pun malaikat. Awis tenan akhire matur pripun Gusti ya teka turuti. Wandang wis tekan swarga, lebok wis swarga. Walah Nabi Idris bungae tan kira-kira. Weruh kenikmatane swarga. Masyaallah kaya ngene kok ya swarga kemulane wong nek ora mapan swarga jan rugi. Wabeh niku serba apik. Papan panggonane apik. Panganane apik-apik, wonge ya apik-apik. Lanang wedok ki apik-apik, ora ana sing ngantuk wong ngono kae. Nang swarga iso serba. Kan sing ngantuk kae ora nang swarga lho kaya. Niki masyaallah. Wah, mubang. Akhire Nabi Idris niku njajal njagong kursi. Cara kene kursi sing kena ge ion-ion kuwi lho. Wah, nikmate masyaallah. Jagong kursi arek dahar apa-apa kuwi wis cemepak. Cara arep mangan pelem ngono garek gayoh ngono wis ora semang menek niku. Niku kenikmatan syukur. Akhirnya Nabi Idris malaikat matur Nabi Idris pripun? Empun mah jajal kok suwe-suwe. Mangke riyen sekedap malih mangke. Wah iki wis suwe nggih mangke sekedap mawon sedap. Niku jebulane lek arek gawe akal-akal bisane engko iki iso mlebu meneh ki priye ngono lho. Lah terus akhire pun kok arek medal nggih. Srandale iki ditinggal nang kono. Srandale tinggal nang kono terus metu. Mandang tekan jebul, masyaallah malaikat
Kenapa? Sandal kula kantun. Nika mangke nek mboten kula pendir ngregeti swarga. Wong nika namung sandal swalu. Akhirnya malaikat, nggih pun monggo dipendhet tuh. Bareng wis mlebu njikuk sandal niku. Malaikat apa Nabi Idris terus jakong nang kursi teko leye-leye. Empun lek medal. Ora ana dalil wong mlebu swarga kok metu ngono mboten. Gusti Allah wis dawuh wa ma hum minha bimukhrajin. Wong iki arep mlebu swarga ora ana bakal ditokke. Ha sampeyan lak jajal lak sing wau. Ki sing mlebu ping pindhone niki lak ora ana janjian jajal. Wah malaikat Nabi tetep ra gelem akhire malaikat matur Gusti pripun iki Gusti. Ya wis teko dineke wae wong kowe pancen kalah. Niki. Wis teko ben nang swarga ketakwane gawean Idris kemen gaweke pakaiane wong-wong sing besok bakal nang manggon nang swarga. Dadi sakniki Nabi Idris niku penting swarga niku. Jajal. Kula sampeyan iki alhamdulillah muga-muga disusulke. Allahumma ya wis teko ditlateni wae Pak lek ngaji. Mbuh pinter mbuh ora ning pokoke anggere diparingi awake iki kongang kok mangkat ngaji ngono wae wis. Niatane Gusti nggih napa nggih? Dadi ora semanggayu apa-apa. Nek kula sampean kok arep ngarani ganjaran Allah. Kula sampean lek ngaji kok ngene iki ganjaran mbah sepira. Wong yo ngaji yo nyatane yo nggih nggih. Naming kula niku gadah keyakinan. Wingi sore niku malah entes maca hadise Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku le dawuh kok ngeten. Lungguh sak jam. Nang ngarepe wong sing mulang ngaji, niate niat ngaji. Iki ana hadis sing ngendikake pisan. Dheweke kuwi luwih utama katimbang nyodahkohake 1000 jaran kanggo perang fisabilillah. Dadi sampean lek lungguh teng mriki niki sak jam mbah ngantuk mbah melek ora ngerti wong niate ngaji. Niki panjenengan niki nek ndelok hadis niki luwih utama tinimbang sampean ki sedekah jaran 1000 jaran kanggo perang sabilillah. Niki yang dawuh Nabi. Niku hadise nembe tak waca wingi sore lho Kang, aku jegelingan seprene. Wong nek kon buka kitabe aku ya jegelingan kok niku. Terus ana tambahan maneh. Lungguh sak jam nang ngarepe wong alim niat ngaji iki luwih utama katimbang merdikaake budak